Iki lho Mike. Nah, iki masak mie to Mas. Arek. Saman mumet bubuk. Tombone jadil lho. Nah. Ini Mas Jabrik. Ini. Tenang, tenang, tenang. Husa, husa. Setul, setul. Satu. Ndak popo wis, ndak apa-apa. Sini, brioplos dulu. Tepuk tangan buat Pagir Mojo. Guyonan karo mak-mak yasinan kono ae. Nah, ini, iki yo alhamdulillah. Mang hiburane Brik, enek apa ae? Memang yo enek bandengan, wis teko ndi ro bandengan. Rowejo ngono ki mau, alhamdulillah. Kersane pun. Lah nggih. Sing teng Jawi kersane. Niki wau enten pirang gagrak ngoten Mas nggih. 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 Enten bandengan pirang gagrak Putra Mahesa. Tepuk tangan Putra Mahesa. Oh Mandusa kowe to. Lah napa? Putra Mahesa. Lah nggih bener Putra Mahesa to Mas. Mandesa man. Kuwi iki tuwek-tuwek rada budhet. Iki sampean pinaringan. Sampean ning desa ngendi? Sampean roh apa ora iki? Mriki desa pundi, Pak? Tumpak Desa ngendi? Pagirwaja anu. Ayo. Sik Pundi, teko sik. Bu? Teko bawa sik. Teko bawa aja. Bahwa Aduh. bahwa sing pundi? Sampean waduh teko sik. Wah, iki desane pundi mriki? Ayo. Tumpak Weru Sidomulya kowe genah to wis. Sik enom kok mang gobok kener. Ngejak ra ndudoi panggene yo ngene. Ora ning ngono penonton delok kaya ngene iki lho. Kaya wong yasinan ngono ya lho sejale. Kae iki ora yasinan lho. Apa? Kuwi mangi mak-make ning piadang. Ora adang iki ndelok. Delok kene iki reok Ponorogo Singa Manggala Budaya. Bener. Wong wis marai iki. Niki Mas Jabrik. Nggih. Dari Ah niki nggih. Jih ya Allah, sepurane ya duwite endi yo. Ora Mas, yo. Niki ditekoni dhisik tangleti penonton. Assalamualaikum. Kurang banter. Salami banter sigrak. Lah, kan yo sopane ngono. kowe ora ngerti aku ki lulusan pondok. Pecahan pondok bersalin. Tak contoni ya, umume lek nggon keramaian ngene iki lek salam sing apik. Ora kok kaya wong dayoh assalamualaikum. Digenahne pisan ngono ki. Kowe paham ora? Kula nuwun. Oh yo penonton tenan nyawang kok kula nuwun. Oh yo sing apik, apik kok. Ya tak contoni ya iki. Apik. Jalukmu sing setel piye? Yo carane wong kok Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Suarane cek kurang banter. Yo. Kurang wibawa. Iki kurang wibawa. Wih bocah kotrok iki. Ro. Kowe iki ning kene karo aku ae. Bapak RP wangsul. Cah tengah. Tunggal malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, wis ngerti to? Rekae kaya pinter ya.
Kono lek jawab apik iki bocah wedok telu ngarep dhewe ning panggung malah cekekean. Ora ning ora cekekean wong ya udur sosis iki lho. Salam kono kok ngekek. Ini iki salam Mbak Yu. Kok rebutan sosis lho. Satu sing apik, aja ngisin-ngisini aku nang Desa Pagermojo kene iki lho. Desa Tupak Weru. Desa Tupak Weru. Piye? Aku sauto pisan ngono ki mang wis padha tepuk tangan kok. Kok tak tekonane ya. Penonton. Yo. Cek to. Satune Mas Jabrik, saya lho mboten. Boten. Mboten nggih, setunggal malih. Malih. Wis to, wis to. Siji gas sobrik. Ayo to, cok. Yo ora ning ngono ki sing apik dipenot. Tepuk tangan dulu, Desa Sidomulyo. Ayo Mas. Tupak Weru. Tumpak Weru yo kene iki. Satu sing apik. Ayo. Jal-jalan. Endi wonge? Bu. Luwak anggur ah. Malika. Kamalika. Luwak anggur itu ora omong aku. Mas Jabrik. Koprol, nah. Iki sampean wis dunia dhisik. Aku di Nek wayah ngene njaluk dhisik. lho. Piye? 50.000. Jaket pink, kuwi jaket pink, Bos. Jak medun. Aduh. Jeblok. Jaluke mang pripun, Pak? Sing biasa auto sing nggih. Cilik-cilik ngene iki iso saged. Nek mangke dinget ngene ne, mangke koyo tewel ceblok, Pak. Terus. Wah, ngene iki sampean dhisik. Aku sik apa sampean sik? Aku karo bae kan. Kalau bae. Asmane sinten, Mas? Oh niki. Asmane sinten, Pak niku? Ngapunten. Asmane jenengan sinten kula badhe kenalan. Sinten Yatin? Oh, Yatin. Sik, Mas. Tapi sampean aja nampa dhisik. Yo lek iso ki di piye ngono dikeki apa? Maksude ki di anu ngono-ngono kae lho, ngono lho. Contone aku mah jeneng Sri Yatin. Yatin. Ah, buat pantun.
Cintaku Sriatin. Wah. Engko cabruk bojone kae ngono lho. Bojone kono. Kayak iki mantanku 7 tahun no. Biyen 13 tahun cek menik-menik. Yo saiki yo tambah manis ngono kae lho ya Allah. Bangga. Bu Sriatin. Kamu tahu nggak apa bedanya kamu dengan lampu? Apa? Kamu tahu nggak? Ojo-ojo iki tekku iki. Kalau lampu menghiasi ruangan, kalau Bu Sriatin menerangi hatiku. Ngono kuwi lho. Tak aku dhisik. Ah, minggir bos. Tak aku dhisik. Saman salto kok ning kandang sapi kene lho. Tak aku sik, ayo Mas. Aduh, Rion. Celolo. Brik, jabrik. Iki ade yo sambutan ngono to. Sambutan. Ya ora ning ngono ki Mbah Lurah loro lho kuwaben Mbah Lurah karo Pak Guru. Ngene iki mosok yo sampean ndok diparikan, aku diparikan. Wis kowe Aku wae. gak iso mikir kok. Ning tengah sawah nggawa arit, Ya. Mbah Lurah kula nyuwun duit. Kok Ora kok. Enene arit. Mbah Lurah kula dereng lho. aku ya urung kok kowe Ketok iki atraksi iki dhewe iki. ya kowe Ki marono pesawat ngono kae. arit. Ayo Mas. Yo. Tepuk tangan yang meriah.
iki teko pasar. Ayo. Mbak Renita niki wau saking pundi? Saking Galek. Teko Galek. Niki wau dugi pundi? Dugi pundi? Dugi mriki saking sinten? Kalih sinten? Kalih Mas Bojo. Kalih sinten? Kalih Mas Bojo. Kowe nang ndi? Hei, sik to. Urung mari. Lek ning kene. Mas, ngapunten ndi, Bu? Dalu Mas ya. Ro, ora apa-apa rene yo. Lek komo urung mari yo. Ora. Rene yo, sik to nyandingo kene. Sik to. Sik to. Kowe rono. Sik to, rene yo. Ning kene ora apa-apa, Mas Delu Mas iki guyon kok. Guyon ro. Mas Delu ya Mas ya, iki guyon kok Mas. Ora, sik to, urung mari. Lah, kalih niki wau mriki kalih rencang-rencang. Lah kok niki beto ketekan mriki. Ora lek oleh disanding niki kok sitok elek ayu kinyis-kinyis. Wah, kok kaya Arjuna. Wah, modele kaya busi ledok. Cok, karo cok bakale apik cok bakal. Ora ning ngono brik, tapi aku tetep setia brik karo sing ndi. Ndelik. Wis saiki gantian aku. Heeh. Sapa Mas jenenge? Mok Mbah Putri. Oh. Ndak situ brik. Ayo. Kalah neh aku. Matur sembah nuwun rawuhipun para panjenengan. Mugi tansah wangge rahayu kalih kala. Ayo nduk. Sore-sore padang bulan, ayo konco padha reokan. Rene-rene bebarengan, konco kabeh aja turu sore-sore. Getuk asale saka telo, motong ngantuk iku tambane apa? Halah getuk asale saka telo, motong ngantuk iku tambane apa? Aja ngono Mas, aja ngono. Yen tak sawang kowe pancen gudi tenan. Oh alah. Ayu-ayu gendenge munyok. Lho. Lah kok oleh loro lah aku kok siji iki lho. Kene rombong.
Piye? Ndi sing ganteng, ndi sing elek. Lah wong takonono wong kene to lek bagus sapa, elek sapa ki takonono wong kene. Ayo aku wani totoan. Ibu-ibu. Kok ndak enak sing nyaur iki lho, ngantuk oke. Penonton. Kula kalian Mas Jabrik ganteng pundi? Waduh ya. Iki setok ongkas jajal tekonono to, jajal tekonono to. Ya, Bu, ngapunten niki saestu nggih kula nyuwun apa jenenge pendapate panjenengan. Nggih. Jenengan jawab jujur. Kula kalih Mas Tiro niki bagusan pundi? Pundi? Wes, ora enek sing jawab. Anu, apa ki? Lek cara dicandra ki wong loro cara ibarate wayang no sing sitok kaya Arjuna. Arjuna. Iya. Arjuna. Ning sayange sing sitok kaya Dasamuka. Noke lek sing endi ngono ya kok takok penonton ngono lho. Yo. Hoha. Sih tentrem rahayu. Selolo. Hei. Lo. Oh, polahmu. Weh, iki bocah iki gendeng. Tiro. Ya iki nyatu ya wis wengi, ya to. Ngerti iki wis wengi. Akeh cah cilik-cilik. Kowe iki nekmu ireng. Wis yo. Polahmu. Hop. Yo. Kepareng kondur. Patih iku Joko Anom. Ton soman rahayu. Berikan aplaus tepuk tangan. Nggih.